Gel. Melek melek melek. Ayo deh. Iya, Mbok.
dhek keterak. Keterak iku. Keterak apa? Do lekasan. Lekasan hamil. Ora, lekasan nyambut gawe awake do kaget Oh, sayang ya sayang wis ora apa saanane sing penting goyanganmu iki kok. Iya lho. Ndeleser lho ya. Keser-keser kudune. Kaya ula diwel lho ya. Ya, mangga Mas. Catatan sakroning ati datang luntur saya merati aku kowe dadi megoleren ning kubuk asmara Asmara tembane pembuka siang menika nggih. Nggih. Wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab kok cintaku tok ya. Cintamu tok. Tamu undangan Bapak Ibu ki ndak masa ngantuk ngono tos. Ya ora juta ya udah seger-seger. Baleni. Assalamualaikum. Ya, tapi kok ngarep iki kemenyake ngono kok ya mau gak gelem jawab. Balaku iki. Balam iki besti. Bapak Ibu sedaya sugeng bebanggian kali kula sak kanca nggih menika saking Rembungan Wahyu Manggala mestinipun sampun tepang nggih. Nggih. Sampun kados dulure dhewe. Heeh. Mergo sowan nang Manggar kene nggone tok sing digeser merodok Geser mendhuwur. sithik ya. Ndek wingi nang ngisoran sithik. Ngisor sithik. Nggih dinten menika ketimbalan ingkang kagungan kersa Nggih, menika. Bapak Madiono kalih Ibu Nur. Sapa? Pak Madiono. Iki mesti sing nyiptakno lagu Madion Ngawi iki. Dudu. Pak Madiono, Mbak Nur. Ndi Mbak Nur lah cah. Mbak Nur ndi kan sibuk ae nang jero kene. Iya ning jero iki kok kowe. Ngono iku lho, urung main nang kene aku amen diinbak ae kontes. Wih, dak wis besti. Lho enane aku nggawa klambi biru-biru iki perkara Mbak Nur ah. Oh, layak tak baten iki kok seragam bengi kok dienggo rino aku. Seragame ben padha kali mbak-mbake Oh, keluarga nggih. besar saking Mbak Nur. Biru. Matur suwun Mbak Nur Mas Madiono nggih. Nggih. Sampun kersa nimbali kula niki acarane Walimatul Hitan. Nggih, Dek Dimas. Adik Dimas. Mas, mana guri aku wis di Dipiyana kowe mau Aku wis jujur. dikedep-kedep ae karo Dimas. Lah ya kok. lagi Joko cek cilik wis ngedepi Mbak Lah Arum lho. iya, wis disunati, dibuang sengkolone, Nggih, dari disangoni. slamete. Iki sing tak senengi. Wis, nyangoni kita. Ngono lho, Mas. Kone ya Dek Dimas. Nggih, iki mau aku lagi pembukaan ya diteri Pak Madiono ngene kok iso. Ih, laris-laris. Kok laris sak album iki tak kira isine iki mang tiba. Jebule trae ora ono. Adengane buat adikku Dek Dimas. Nggih. Muga-muga tambah soleh. Amin. Pinter sekolahe, pinter Amin. ngajine. Tansah mituhu dawe bapak ibuke. Cita-citane bakal tercapai. Amin. Buat Mas Madiono. Mas. Mbak Nur moga-moga tambah kathah rezekine nggih. Amin, nggih. Sabibare nimbali Wahyu Manggala ora kok lokak ning saya kebak. Amin. Saya kathah saya berkah barokah saya lumintu samu barange adem ayam keluargane nggih. Amin. Iki tamu undangan nggih kathah sanget saking tamu undangan, Nggih. saking penonton-penonton pecinta ketoprak. Khususnya Wahyu Manggala. Wahyu Manggala lovers. Dari kawasan Seluke sendiri. Nggih, dari Pamotan. Rembang. Lasem. Kuatah sanget ya. Nggih. Niki setunggal bakas setunggal katuran ya udah jauh selipur. Nggih. Mergo kewajibanmu mancan ya menghibur. Betul. Kamu kan wanita penghibur. Tapi dudu ngono lho ya. Menghibur penonton, Oh, ya juga wes. menghibur sing sunat, menghibur tuan rumah. Iya. Mas iki sing tak atur sing ndi Mas? Dimas. Sing ndi dhisik iki kok sak album iki dari awal. Dari urut rom kan urut. Urut. Dari Oke, awal. iki lho ya langsung ngono. Terus Mas- tekane mati iki. Masa langsung iki? Langsung lah.
Ya nek Iya, ngono Mas Hari jare. tresno tekane mati Mas. Iya, ya Ndek. Lagu iki laris Tresnom ya. sing mbok gawa teko mati Ndek. Ah, iya. Kedene luar biasa. Kuwi Mas ya lagunya kuwi. Oke. Ayo Semruel. Tresno tekan mati nggih. Niki Moro, Pan. streamingnya bareng RHS Shooting juga Kantong Lek Channel. reken. Yang lagi nonton streaming selamat siang semuanya. Selamat menikmati hiburan sinarengan Wahyu Manggolo juga Semruel musik oke ploong. Ayo Mas, didudah-dudah Mas. Hei, Mbak Nur. yo. Aku ralilo bisa merang seliramu mergo omongan dadi salah paham janjiku tak patenki ing jero roko iki supaya tansah kelingan seliramu lanangan Sini Mbak Men maju dong ya. Jadi mas sayangku Ucabari. Makasih Jore. Tak ukir soko hatiku. Makasih. Hei, ha, hei, ha. Siji jangan geng sliramu. Apa Mbak? Hei, ha. Hei, ha. Sakit Hei, ha. Mbak. Rara jonggrang. Nggih Mbak. Rara jonggrang nggih. Nggih Mbak. Hei, Heeh. Rasaku sateruse ono ing jero ati ning atimu. Nganti tak joake aku lilo wis kowe nobat ngompet lara pokoke kowe liyane aku wadah ra ono kata bisa percaya endinge indah. Nyanyi ayo anak-anak semuanya. Karo goyang, karo goyang. Asik. Kabeh takdir kudu aku ora pedot yo mung tinggal sliramu. hei, ha, hei, ha. Liyane ra bakal iso Hei. jenengmu tak ukir saka hatiku. Bang Ewa. Wes ingin ku siji daging sliramu
kayak lomba ya. Iya, kudune diurut paling Diurut sok ya, ana urutannya dewe-dewe. Ben lagu iki 10 lagu entas. Sampun nggih jadi Mas ya mintanya ada terus ngetekane Mas sampun Mbak Nur juga. Iki mau susulan saking Mbak Kakang wonten wingking. Nggih. Sunane ya wonten Roro Jonggrang kepengin duet karo aku ngontos. Nanging mengko wae ora masalah. Nggih. Iki ngaturi tuan rumah dulu. Apa yang dari Suluke iki biasanya ngersake tembang ditawani coba Mbak Iin. Dereng kok Monggo lho Mas Laba Uma. Pasukannya gak lengkap kok entas. Pak Nyaman di Pak Nyaman. Pak Nyaman di. Ya awalnya Pak. HP ae kok Pak. Sampe ngusir karo HP ae Lah jenenge iya. sing di WA Mbak sapa. Tamang kok kowe ning kene ya. Lah iya kancane gak isa. Iki dilanjut nggih. Nggih. Dimas mang dilaca. Dip. Aku bar disangolima kok. Iya. Mangewan. Mangan jaluk Ibu Mbak Nur. Mek neh no iki dong. Ya urut lang ya Urut, Dek ya. ya. Wonten kalah weton Mas. Heeh. Lagune iki pinuk-pinuk iki wis ra Penak masalah. kabeh. Ingkang badhe ngersake tembang sisi kiwa Monggo. sisi tengen monggo lho nggih. Mumpung kula Mama tawa-tawa. Ines. Iya, Mama Ines hadir juga iki mau minta lagu apa Mbak Mei? Ayang-ayang ih cocok pol. Nyanyi sendiri? Oh iya, Mama Ines ya. Monggo ada kalawetan dulu nggih. Oke. Siapa ya? Iki lho Sudem. RHS Sotek yang lagi nonton streaming bareng nonton channel juga. Jangan lupa senyum Besti. Kadung sayang, wis kadung berjuang, ati wis nyaman, rasiku berjuang. Rasik Ku temu satuan Watono. jari wong tuamu diiterakan kamu. Apa sanggane wong tua ora marengke, kok koyo ngene nasib sing tak rasane. Ngopo awak dhewe biyen kau padha, yen akhire ati iki sing diremo. Tapi kowe ora sing tak celuk, jare wong tuamu watone ora kadung. Lara kaya dipateni nanging ora mati, duh Gusti paringi kuat ati. Nggih kembali karo Wahyu monggo lho. Mbak Iin dipanggil Mas E. Iku lho Mas Pink. Di video kok ada action ah. Ayo Pak Nyaman ditunggu requestnya. Hey, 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 hey. Karek kowe atik telu karo atik piro kono Dem. Iya, bar iki ya, Mbak. Nggih, Mbak sabar nggih. Wong tuamu diiterakan aku sanggane wong tua ora marengke, kok koyo ngene nasib sing tak rasane. Ayo Mas. Ngopo awak dhewe biyen padha, yen akhire ati iki sing diremo. Tapi kowe ora sing tak celuk, jare wong tuamu watone ora kadung. Lara awak dhewe
Biar tembang pertanyaan saya tuan rumah sampun kula aturi nggih. Nggih. Mbak Nur endi iki janjine Cak? Janjine endi Cak? Ayo janjine Mbak Nur. Tak tagih wae janjine aja kuwatir Mbak Rom sesuk kok tak suwawer. Miji lah Rom. Mau dak mbok ninggal kelani pakane kok nusul. Lah ganjelanku piye kok mok ngemikin nang kene kok iso. Ya. Ora isen aku diuti wong akeh senengane kok iso. Jek Dek kok guritan sik Dek. Kok guritan mbok padakno. Maksudnya guri iki lho guri kelir kok tak mian. Anake sapa iki lek Bu kok iso kendel ngene. Ku anake mbake iku apa? Heeh, mbari ngono are. Ayo sampun nggih. Nggih. Saya ketoke kepengin ndang duwe. Iya. Sabrawan are ngono. Sampun nggih dilanjut dulu ya sayang nggih. Mbak Kakung, Mbak Kakung. tak ngaturi Mbak Kakung ketoke ra sabar kok Gak Dik. sabar sana ya Mbak. Wis dicawisi ondol-ondolan nang guritan. Nggih ya ana biru guritan terus kowe iku. Nang guri kelir iku lho nang guritan. Wonten ora jenggreng Mas. Langsung dikoplo mawon mboten napa-napa. Mama ini sabar dulu nggih, ayang-ayangnya nanti diputer. Lah iya nangis malah. Gorene lah Mak, gorene tak jake Mak. Gorene kok iso malah mau tangisno iki piye lah yo. Wih. Mbak Kakung monggo Mbak. Aja mau wedeni lho nek tom-tomen. Lho iki kembar iki. Kembar. Ora jonggrang kowe pancen ayu. Rene Mbak. Ora mokal. Lokal andang bandan asmara. Padano prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wani. Ayo Mbak nyabar Mbak. Barang iki kanggo kudurung rambon dilobati Kang Mas Prabu Kepala Kang Masito labuhan mas segara sawer
ra duwe sesideman. Lah aku ya coba jorok-jorok nang kene lah. Dek ya mesisannya ya Allah Gusti. Kurangen iki jebule Bu. Bu tampani. Lagunya apa, Mbah? Mike dinggo ya, Mbah. Wong cekel ora mau golek. Kondo Mas musike ki lho, Mas, tarik Mas sesideman Mas ngono. Neng aja kesusu nyanyi kok digudak apa jane kok iso. Karo musik kok ora karo blas. Mas Ari terus sesideman Mas. Niki Mbak Kakung ben atine seneng. Jenengan niki masyarakat Manggar mriki, Mbah. Mike dinggo go, Mbah. Ya. Aku langgare. Oh nggih, dak ngoten nah. Ya, monggo. Sugo Mbak, alon-alon. Alah, lu samu kok rak krungu apa nyoson banter ngene kok iso gak krungu Bu gue. Urip ana kutha gedhe. Joget kok iso. Wis gobeng karepe kok iso. Hei. Wah, iki monggo. Ala kadir rutin, ala kadir rutin. Wah, iki monggo. Hey, hey. Monggo, Mbak.
mati kowe nara. Aja ngono bro. Kak Isa wong tuwa arek Urip negara. ana kutha gedhe kowe tak tukake masa isine kowe apa wae najan sasi kemah Iya. mati pasembada. Hei, ha, yo. Amen kudu nyampluki aku mbok lapo mbak. Aku ngerti Pak kok serak iki kenapa Rom? Kenapa sayang? Ning omah lek ngapalno sesideman pirang-pirang dina makane Wonge gugup hari-hari iku serak. Grogi mau rubung Ah, tangkang ayu grogi. ayu iki Mbak Takong ki grogi. Angger nyanyi lali nyawer, angger nyawer lali Lali lagune. nyanyi. Mbak Kakong matur nuwun nggih Mbak nggih. Mugi-mugi seneng atine renake penggalih. Nggih. Dilanjut seunan saking tuan rumah wonten ayang-ayang juga Mama Ines tadi Betul, ngersake wonten ayang-ayang. ayang-ayang. Iki engko juga permintaannya masih banyak banget ya Denya Iya. Wiji, pertemuan dua sinarengan nantilah dikasih Iya. semuanya. Nah ya Mbak Nur iki tetep tak anteni iki janjine ya. Ben. Mbak Nur ndi lho? Mbak Cak? Nur. Suwi ibuke tamune banget akeh ya. Wis ngene ora iki, Pak Isa. kelenggut. Ya wonten ayang-ayang. Ayo. Ayo Mia, Mbak. Mia. Hei. Wasai. Yo. Wong meteng kok iso sebelah. Ya ngono timbet. Ah, bombat. Yo. Peteng rasane ati kang nandang seyiting liyan hanya wang aku kowe lapo katresnan Dimas wong ayu tak jaluk aja seleka tresnan pancene tresno kuwi akeh bajokan. Ora ono. Ya, tengok ini. Sawer-saweran. Mei. Dek Dimas sayangku. arepku meko Hei. di katresnan iki yen do aku Halo. Makasih. Nyanyi. Bisa nyanyi. Senajan dunia ora bisa tampa bakal tak cukup yen durung kepisah ingkang kuwasa. Gemas Makasih. kowe
dalam. Tambah kangen ya kene umume pira ngono ae wis penak-penak anaten kene sisan tak teni. Iya ta ora. Ayo Pak, gendang Lho, Pak. piye to kok iso? Allah, aja gelem nek di PHP Pak e. Mau ora nyarat jadi aja. Iya lah ya. Aduh, Om, aku tekan kene Aduh, rong kok. jam are. Iya. Sampun ngene iki Sunan Sakit Mas juga Mama Ines. Nggih, sampun. Wonten ayang-ayang iki bapaknya nggih nyuwun tentang asmor jauh jiji. Wih, awan-awan. Lah ya ora masalah, mengko diaturi ayo Mbak Iin nyanyi. Milih-milih. Sinarengan nggih Mbak Rom. Sinarengan. Jajal. Jajal kan ya ora apa-apa wong Iya. ndek sore kan sing nyanyi kan Salma Novita. Salma Novita. Iki Lah kowe tuh. bodimu ya ora kalah karo Salma Novita lho padha bodine lho. Badan jebak. Mas lagune sinarengan nggih Mas nggih. Iya iku. Nggih Dik, ngono jare entok. Ayo, rali apa ora? Kowe ae Aron, nek ral aku iku ndek pokon ngeki ral barang. Lagu iki ku iso ku sing bagian dah. Oh, dadi Sunda. Heeh, nek kono kan sudah mani. Lah kowe Sunda manuk. Kok kamu sudah mati itu. Ayo Rom. Ngobrol ra ono anteke ning tengah. Pak Nyaman. wengi. Iya, itu kan Pak. Tetes embun sing ngancani. Alah sok sibuk iku. Aku sampean koyo lagi kasmaran tenan. Ragu teko tuwa bebarengan. Urung arum cilut. Ayo. Sembra. Wahyu Manggala. Nonggir ndi iku? Ayo goyangnya ala ketiri-tiri ya. Oh iya. Batin tenan di omah sing rapi kebak katresnan kebak kasih lan sayang segede dunia dadi apa? Kowe kok ngono lah. Aku Dadi apa? Cita-citaku dadi pramugari Nah saiki atau ngobrol ra ono anteke ning tengah wengi tetes embun sing Pak Nyaman, iki kalau saya. ngancani. Malu aku iki Mas apa deh? aku Matur suwun, sampean Bos. koyo lagi kasmaran tenan. Rekam lah. Wih HP-nya podo. Aku teko tuwa bebarengan. Cia. Kak Isa ya? Matur suwun. Selama iki. Di Pak, Mila sing ayu, Pak. Menyok, nyok. Wis Ayo, Pak. iso saling nguat-nguati. Nggih Pak, sebentar Pak niki Mbak Menyok Pak. Padha wong liya. Wis ayo jodoh Kak Isa. Hubungan iki berlanjut. Era saya Dek Dimas. Lagune ning jupuk terkenang aine. Terima kasih. Mau naik Saya sebelum? dewasa ra ngenteni badai terang nanging sinau nari ning tengah udan. Mau nyawar Mbak Rom? Mau? WA mau Dim, ben nyawar Mbak Rom iki dibawa Mbak Uti ini. Ini Mbak. Ini dipegang, disawarin Mbak Rom. Nah, kasih ke Mbak Rom. Mbak Rom, Dalam sayang. disawar Mbak Rom. Iya. Makasih. Elsa. Terima kasih. Oh. Saliro Takut.
Ben gak wedi ya, Bu. Mugi selawase ngancani. Ya, dikasih, makasih. Mbok Seneng anggon ndak? Seneng nggak ya? beda raga nyanding tresno. Agi satu-satu nggak apa-apa. Satu-satu, ayo. Terima kasih. Namanya siapa ini Mbak Uci? Rere. Ngobrol ra ono Sambut gaya. eling tengah wengi. Tetes embun Iya, ada Rere. Bener rawat dia aku, Mbak. Aku sampean koyo lagi kasmaran tenang. Lagu teko tuwa bebarengan. Ayo Mas Udi. Nang tengah udan, sinarengan iku sinau bareng. Sinau bareng Nang tengah udan. nang tengah udan. Nek kowe sak kanca ora nang tengah udan. Apa sayang? Mek Pak Joko. Sampun nggih yang dari Dharma Dalem nggih Pak. Niki kula aturi Oh, wonten Lintang nggih. Asmara, Mas Ari Lintang Asmara nanti bon nyosak lagu Pak Nyamat tadi sama Mas ngersake tembang mboten? Dereng Dereng. konfirmasi. Iya konfirmasi nanti tak kasih satu Ah, lagu. ya Pak Nyama dipikir dulu. Lintang Asmara Mas Ari nggih. Ya, sumangga. Nyanyi dong. Pak Wawan, sugeng siang. Spesial Pak Wawan ugi nggih. Bejana apa ya? Siang Bantara Ratri mongeling manis ing ati setiaku iso anduweni marang Santiaso Lesmi.
Bagus antep rasa hatimu tresnaku tulus rening sanadyan nyawa oncat sokeroko wis tresno ra bisa dipisah. Wahyu Manggolo. Hewang bagus antep rasa hatimu tresnaku tulus rening Nggih, sembanuan nggih Pak nggih, lintang asmaranya sampun katuran di remixno ya. Kowe iki ngopo ta, Ram? Ram, kowe Lha iki kok aku ngopo? berwarna hijau-hijau iki mesti kena lukisannya Dek Rere iki Mas. Ya, wah Dek Rere. Iso pirang-pirang ngono ndak? Garam Dek berhijau-hijau iki malah kayak uluk iki piye? Kayak uluk. Jen, jok tisu jedep ya Allah Apa ya iso, Allah. Rom? Waduh iki Nganggo kudu aku. banyu. Nganggo banyu. Ya wis tak tinggal adus. Kowe tek ngono ndak nang kene ngono. Syukur kowe. Wis gak apa-apa malah kaya tato kok iso ben ketok sangar. Tato. Bonus lagu Mas, wonten selalu rindu. Kalih ngrani Gusti Putri. Nggih, bonus. Kedolanan iki mang wis rada suwe. Kersane lakone tutuk mengko ana hiburan dagelan bareng Nggih. arek ya. Ya monggo wonten selalu rindu Mbak Iin permintaannya nggih. Mbak lho Mas. Imboi waki emang wes itu Tapi situ lagi. Aja kuatin deh. Kok tato tenan iki? Gak apa-apa tato temporer iku, engko mbok gak ada silang. Jare mandek jamuren. Mandek lho. Kok kene nek jamur.
Yo. Wah, sih. Goyang mau dia. Sambil goyang Pak Nyaman. Goyangan toh, digoyang Pak Nyaman toh. Tak goyang aku. Iya. Apa-apa deh. Ayo. Beginilah rasanya, begini tersiksanya bila hati tak terpaut cinta. Terima kasih Pak Nyaman. Asik, goyangin deh yuk. Dua kaki ucapno. Hidup ini bagaikan tiada bersera, bila sehari saja tak berjumpa. Rindu, rindu selalu rindu kamu tiada jemu setiap kali bertemu. Rindu, rindu menyayat kalbu, rindu dan cemburu Asik. selalu menyatu. Hanya ada satu di hatiku. Tamani deh, tamani deh. Terima kasih adik kecil. Terima kasih cantik. Beginilah rasanya, begini tersiksanya bila hati tak terpaut cinta. Bodos, bodos. Hidup ini bagaikan tiada berselera, bila sehari saja tak berjumpa. Rindu, rindu selalu rindu, tiada jemu setiap kali bertemu. Rindu menyayat kalbu, rindu dan cemburu selalu menyatu. Hanya ada satu di hatiku. Juga semanten iki kula sakon jajal slipur mengendal kala jengake paling ganti tetes rapi. Monggo ndara.